Bateh ngawiti kabar sing nomor 1. Diduga ilang kendali truk box sing amot es kristal nggoleng nok dalan penghubung kecamatan nok Kabupaten Ngawi. Rong wong termasuk supir ngalami babras-babras. Truk jenis box sing nggawa es kristal nomor plat H9144 BC iki nggoleng nok dalan penghubung kecamatan pase mlebu desa Kecamatan Paron Kabupaten Ngawi. Truk box guling karo malik nok tengah dalan gede. Akibat teko kecelakaan tunggal iki, rong wong termasuk sopir truk gur ngalami babras-babras. Wong loro kuwi iso metu teko njero kabin sing isih iso dibuka. Sopir truk Dwi Bagus 30 tahun, warga desa Kecamatan Widodaren Kabupaten Ngawi, ngomong nek truk numpak banter teko arah Paron ape nok geneng. Teko nang panggon kedadean, truk ape minggir merga enek sepeda liyane teko arah sing beda. Pas ape nok tengah dalan, truk ilang kendali sampe ngguling. Polisi sing teko nang panggon nglakoni penanganan karo upaya kanggo nglancarno arus merga truk box nutupi dalan. Kasus kecelakaan kuwi saiki ditangani unit Gakum Satlantas Polres Ngawi. Ita Wayu, CTV.